iman dari kamu lanjut terus senajan bintu bintu amjad bintu papan lan bintu papan Jerman tinggal dari sisi bakal andaya kekuatan yang solo tumuju negara kantoto tinggi terkorakan laras kanceng kanti arti ingkang ikhlas kula sagah mepetengaken negari katimbang kepentingan kula pribadi seno kula handepeni dene jiwa rega kula dumateng negari mila laras kanceng lumampahi kanthi kedah satimbang sesarengan ingkang apakan inggil sampun ngantos ngumpul-ngumpuli dene ingkang ngandhap boten rumaos ngumpuli tinukulan kanjeng sedaya sami mlampah sesarengan dados setunggal ing antawisipun layoko ugi kawula dalem kanjeng sinten awit sapa iku Mataram kudu bisa sembodo nyawijake ing tanah Jawa wiwit ing Bramlor Brangkulon bus manggal ing Mataram bajak ing mangkone Brang Wetan ugi manggal ing Mataram panembahan kalenggan iki nak Mas Adipati-pati uga wis marak suan ngabiyanto rendah Rikolo semono nang dalem utus supaya lumapat oleh ilmu mono gage tinggal Dimas Wasis Jaya Kusuma enggalo atur palapura doing Rikolo semono ingsun dawuh marang ira supaya hamlawat ana ing Madiun banjur kepriye Dimas kabar usahane kepala matur kang Mas Panembahan semanten kula sampun dumugi wonten ing Mas Pati binampak dening Pak Barisan Mas Kuwa ingkang dipun panjenengani dening Rama yang baik pun kalangan anggap pulau sopan untuk masjid Dimas Wasis opo orang mbok belakang opo kang dadi tujuan moreng mati yun Dimas sampun pulau perangkat aku kau daun balik anangin masuk kajilah kotak-kotak Thank you.